Ya. Selingkuh lan dolan liyane kula tampar kurang ajar naga kini asring dimarani kula beling nyai terus karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa?
Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh, ngono. Ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh, ngono. Ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekani SMP pernah melanglang buana. Oh, ngono. Ya nderek almarhum Pak Mantep. Ya nderek almarhum Pak Anom Surata. Penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoknya dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono. Ya, dadi tau kondang pada zamannya, heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh, ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pasinden sing lagek gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono. Lagek kondang-kondange cara kembang kuwi lagek mekrok-mekroke. Oh, ngono. Ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa kan? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Ngomong. Mikir di onane cek kabeh. Nominasi Dangdut Solo Terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Iki mau atiku wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa